Omah berantakan ana tengene wae ra iso. Dedek aku sing noto. Tenggo rasane ngeleh iki. Bu, kowe masak apa? Wis masak apa durung? Apa? Aku wis masak. Iko lho masak jeli wis tak kake ning meja dapur wis tak tutupi. Lho, maksudmu iki masak jeli apa masak jeli iki suwareg? Iya, iso. Jeli iku warake pokoknya sedina iku mangane jeli. Ora wong kene wong biasane masak warke kok mbok gekno jeli iki kaya wong londo wae mangane jeli. Pokoke saiki iki wis ora kudu ora iki tak masakno jeli mbok pangan apa ora iku pokoke tak masakno jeli. Lah yo jeli ki bagiku gak wareg tak pangan ora iso wareg ngono lho rasane kok jeli tok wae. Lho, saiki esuk awan mangane jeli. Toh, kan tetep wareg. Nek ora wareg, engko bengi nih ngombe promak. Ngombe promakmu lihat mbok kira iki apa jenenge penyakit emah. Oh, wis kono masak.